Sugeng dalu, salam sejahtera kagem kula lan panjenengan sami. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan, Rahayu. Ingkang kinurmatan Kepala Prodi Pendidikan Bahasa Jawa Universitas 11 Maret, Bapak Dr. Joko Sularsono MPD. Ingkang kinurmatan Pembina HMP Wibawa, Ibu Tia Resta Fitriana, SPD MPD. Soho konco-konco mahasiswa Pendidikan Bahasa Jawa Universitas 11 Maret ingkang bagya mulya. Langkung rumiyin sumangga tansah mujahaken raos puji syukur dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Satemah saged dumat ingkang sampun paring rahmat dhumateng kula lan panjenengan, satemah saged kembal manunggal ing wekdal menika kanthi kebak ing kawulujengan, kabagyan sarta kabagyasan wonten ing acara Agar Wiwaha Karyawu Selikur. Acara Agar Wiwaha ingkang ngusung tema Wiwaha Rabu Jemu minangka acara ingkang ancasipun kagem ngepangaken sedaya PNBM ingkang wonten ing Prodi Pendidikan Bahasa Jawa. Saderengipun dipun tepangaken kula Kartika Loisya saha kadang kula Sivana Erisinta Syahrani saking Prodi Pendidikan Basa Jawa Karyawu Selikur badhe maosaken rangkaian acara ingkang kalaksanaken ing dinten menika. Acara ingkang kaping pisan inggih menika pambuka. acara kaping kalih inggih menika nembangaken lagu kebangsaan. Acara ingkang kaping 3 inggih menika tanggap acara saking Ketua Panitia. Acara ingkang kaping sekawan inggih menika tanggap wacana saking Ketua HMP Wibawa. Ingkang kaping gangsal inggih menika tanggap acara saking Pembina HMP Wibawa. Ingkang kaping 6 tanggap wacana saking Kepala Prodi PBJ. Ingkang kaping 7 pengenalan profil PNBM. Ingkang kaping 8 penampilan Jawa Beksan. Ingkang kaping 9 penampilan teater Grabya lan Jawa Gusti. Ingkang kaping 11 penampilan saking Bapak Ibu dosen lan alumni. Ingkang kaping 11 penampilan saking Jawa Bela lan Pulpen Ijo. Ingkang kaping 12 penampilan saking Wibawa Laras. Ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten wau rangkaian acara ingkang badhe kalampahan ing wekdal menika. Ing pangajap mugi acara saged kalaksanan kanthi rancak, lancar, boten wonten alangan setunggal punapa. Lumebet acara kapisan inggih menika pambuka. Kangge marakani acara sumanggi sami ndedonga miturut kapitadosan saha kapitayan soang-soang. Ndedonga kula dherekaken. Ndedonga cekap. Acara kapindho inggih menika nembangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Sadaya pasarta kasuwun jumeneng sawetawis lan dumateng Mbak Elisa. Sumangga.
Dumateng para hadirin kula sumanggahaken lenggah. Acara ingkang kaping 3 tanggap wacana saking Ketua Panitia. Dumateng Mbak Tessa Bella Safera, sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Shalom. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Ingkang kinurmatan Kepala Prodi Pendidikan Basa Jawa, Bapak Dr. Joko Sulaksono MPD. Ingkang kinurmatan Pembina HMB Wibawa, Ibu Tia Aresta Fitriana SPD MPD. Ingkang kinurmatan Bapak lan Ibu dosen Prodi Pendidikan Basa Jawa. Ingkang kinurmatan ugi Ketua HMB Wibawa Mbak Hanamar Sekarti Nandi. Lan kanca-kanca ingkang bagya mulya. Sumangga sesarengan ngaturaken puji syukur konjuk marang ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged kempal wonten ing mriki. Kula minangka Ketua Panitia ngaturaken matur nuwun dumateng para rawuh, para panitia, lan para kanca-kanca PNBM ingkang sampun nyengkuyung wonten ing adicara menika. Inggih, Agariwoho inggih menika salah satunggaling program kerja saking bidang HMB, khususipun bidang seni budaya, ingkang gadhahi tema Wiwaha Ngranapu Jemu. Inggih, ancas saking kegiatan punika inggih menika supados nepangaken PNBM ingkang wonten ing Prodi Pendidikan Basa Jawa dumateng kanca-kanca Prodi Pendidikan Basa Jawa, khususipun adik-adik angkatan 2021. Kula minangka sesulih saking kanca-kanca panitia gadhah pangajap mugi-mugi adicara menika saged kalaksanan kanthi gangsar. Inggih, cekap semanten ingkang saged kula aturaken mbok bilih kathah lentak-lentu ingkang boten pranani kula nyuwunaken agunging pangaksama. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mbak Tessa, tanggap wacana salajengipun saking Ketua HMB Wibawa dumateng Mbak Hanamar Sekarti Nandi, sumangga. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu. Ingkang kinurmatan Bapak Kaprodi Pendidikan Basa Jawa, Bapak Dr. Joko Sulaksono MPD. Ingkang kinurmatan Pembina HMB Wibawa inggih menika Ibu Tia Aresta Fitriana MPD. Bapak Ibu dosen ingkang kinurmatan ugi boten kesupen para pamirsa ing dalu menika ingkang kula tresnani. Saderengipun sumangga kula dherekaken ngunjukaken raos syukur konjuk Gusti ingkang Maha Asih. Satemah kita ing dalu menika saged kempal ing acara Aglar Wiwaha ingkang dipunlaksanani ing Gelora Pendidikan FKIP. Sekedhik kula badhe matur bilih wonten ing pendidikan bahasa Jawa kita nggadhahi ingkang nama PNBM. PNBM menika singkatan saking pengembangan minat dan bakat. Mbok menawi ing tataran fakultas utawi universitas, PNBM menika disebut UKM. Ananging ing tingkat prodi menika dipunsebat PNBM. Lajeng ing pendidikan basa
non PNBM inggih punika Java Akustik, Java Pela Wibawa Laras, pulpen ijo, teater grafia, lan Jawa Beksan. Ingkang ing dalu punika samangke setunggal-setunggal badhe tampil. Dados persiapan saking PNBM punika menawi boten kletu nggih sampun setunggal sasi anggenipun nyiapaken adicara ing dalu punika. Sumangga para rawuh sami mirsani nggih menika asil latihanipun kanca-kanca saking PNBM. Lajeng kados ingkang sampun dipun andharaken saking ketua panitia wau bilih adicara ing dalu punika ancasipun inggih ngenalaken PNBM ingkang wonten ing pendidikan basa Jawa dhateng adik-adik angkatan 2021. Dados bibar punika samangke badhe wonten pendaftaran PNBM ing pendidikan basa Jawa. Dados mengke adik-adik milih pundi ingkang dipun remeni supados saged ngembangaken minat lan bakat ing pendidikan basa Jawa. Mekaten sekedhik atur kula nyuwun agunging samudra pangsama cekap anggen kula matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mbak. Panjenengan salajengipun saking pembinaan Epidemiologi. Menika adalah selanjutnya Ani amali dunia wonten jembarang sanepun sangga boten saged laut sumangga dilajengaken kanca sanepun. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, matur nuwun sangat awit wekdalipun. Nggih, ingkang kinurmatan dumateng Bapak Dr. Joko Slaksono MPD minangka Kepala Program Studi Pendidikan Bahasa Jawa FKIP UNS. Ingkang kula hormati Bapak Ibu dosen saha staf karyawan Program Studi Pendidikan Basa Jawa FKIP UNS saha ingkang kula tresnani kadang mahasiswa sedaya. Nggih, matur nuwun sanget awit wekdalipun nyuwun pangapunten dinten menika dereng saged rawuh wonten ing madyanipun kadang sedaya wonten ing adicara utawi kegiatan Aglar Wiwaha. Kula ngaturaken selamat saha matur nuwun awit saged kalampahan adicara menika kanthi lancar mliginipun dumateng panitia saha HMP Wibawa. Nggih, ancasipun saking kegiatan menika inggih menika ingkang setunggal minangka sarana kangge nempangaken UKM ingkang wonten ing program studi pendidikan bahasa Jawa. Lajeng angka kalihipun saged dipun dadosaken media promosi nggih mliginipun kangge program studi pendidikan bahasa Jawa bilih wonten ing program studi pendidikan bahasa Jawa menika potensi-potensinipun menika kathah sanget ingkang saged dipun rembakakaken. Nggih, matur nuwun sanget dumateng kadang mahasiswa ingkang kula tresnani mliginipun mahasiswa ingkang kadhapuk dados panitia Aglar Wiwaha menika. Kula ngaturaken selamat saha sukses kangge adicara menika. Matur nuwun sanget. Kula pungkasi dumugi menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara saajengipun tanggapan saking Kepala Pendidikan Bahasa Jawa dumateng Bapak Dr. Joko Slaksono MPD. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
idinipun kula lan panjenengan sedaya ing dalem menika saged sapejagong saperlu ngawi adicara agar wiwaha kanthi underan utawi tema wiwaha ngeraku jemu. Nggih alhamdulillah ing dalem menika menapa ingkang sampun dipun rancang dening para kadang KMP mboten namung kangge ing pangucap ananging sedaya saged dipun nyatakaken kanthi wontenipun kegiatan pentas menika. Kula atas nama pribadi lan prodi nyengkuyung sanget wontenipun adicara kados menika. Mugi-mugi wontenipun pandemi Covid-19 enggal sirna satemah samangke tasih wonten agenda inggih menika agenda gelar seni. Nggih dados dumateng para kadang mahasiswa kalih muslikur kalih dosa ingkang dereng nate mirsani menapa menika gelar seni. Lah mugi-mugi ing taun menika acara gelar seni mangke saged dipun nyatakaken mboten namung napa rencana kemawon. Nggih salajengipun dumateng para kadang mahasiswa enggal angkatan 2021 perlu dipun kuningani nggih wonten ing program studi pendidikan bahasa Jawa menika kagungan UKM ingkang ing dalu menika samangke badhe istilahipun badhe pentas. Lan kala wau ketua panitia sampun ngendika bilih wontenipun adicara menika ugi minangka piranti napa nggih para kadang mahasiswa kasuwun daftar badhe mlebet UKM menapa ingkang jumbuh kaliyan bakat lan minatipun. Kula tasih kamutan wonten setunggal istilah dados mahasiswa menika ampun ingkang kupu-kupu dados kuliah pulang. Nah, ananging mahasiswa menika kedah aktif kreatif nyengkuyung menapa ingkang nyengkuyung program-program ingkang wonten ing prodi fakultas utawi universitas. Nah, ing dalu menika mangke namung UKM tingkat program studi. Sanesipun menika tasih wonten UKM tingkat fakultas lan ugi wonten tingkat universitas. Lah sumangga mangke para kadang mahasiswa bahasa Jawa ingkang enggal saged ngasukawa dumateng kakak tingkat kados pundi caranipun saged mlebet wonten ing UKM menika. Kula tansah nyuwun ndedonga mugi-mugi adicara menika saged lumampah kanthi lancar lan gangsar boten wonten panggongan setunggal menapa. Amargi sampun sampun dalu kados mekaten ingkang kula aturaken menawi anggen kula matur wonten kirang lepatipun kanthi manan aji lumahing asta kula nyuwun jenengan selawat bekalan sesondheran apurantos sedaya lepat kula. Sugeng dalu wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Matur nuwun Pak Joko. Acara salajengipun inggih menika pengenalan profil PMBM. Iki Mas Kartika, ing prodi pendidikan basa Jawa iki ana akeh banget PMBM-e. Contone ana Wibawa Waras, ana Jawa Bersang, ana Jawa Bela, ana Pulpen Ijo, Teater Gramya lan Jawa Gusti. Nah, iki nek kene iki ana Wibawa Waras. Kira-kira Mas Kartika wis ngerti ora sih Wibawa Waras kuwi PMBM sing kaya piye? Wah, dereng niku, Mbak. Wah, yen dereng ngerti, monggo kagem Mas Januari Yoga Saputra utawi sesulehipun kula sumanggaken kagem perkenalan ngenani PMBM Wibawa Waras. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Joko Sularsono SPD MPD, ingkang kinurmatan Bapak saha Ibu dosen ingkang sampun rawuh wonten ing acara Aglar Wiwaha dalu menika. Nggih kepareng matur majengipun kula wonten mriki minangka sore sarira saking Mas Januari Yoga dalu menika boten saged rawuh
wonten ing acara menika amargi wonten nggih. Nggih direpangaken nggih kula saking Wibawa Laras. Wibawa Laras menika salah satunggalipun UKM utawi PMBM wonten ing pendidikan basa Jawi ingkang gegulung babagan karawitan. Pramila dumateng kanca-kanca angkatan 2021 ingkang badhe nyawiji badhe gegladen sesarengan babagan karawitan ugi tembang-tembang Jawi saged sesambungan kaliyan kula utawi menggo pamflet open recruitment ngaten nggih kanca-kanca. Nggih cekap semanten nggih mawon. Kathah kalepatan saha kreta-kretunipun atur estu kula nyuwun ageng panglaksana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih matur nuwun kagem perwakilan saking Wibawa Laras. Kuwi mau lho Mas Kartika. PMBM Wibawa Laras, PMBM yang sangat keren banget, sangat spektakuler banget. Nah, selanjutnya ono PMBM apa malih Mas Kartika? Salajengipun wonten PMBM Jawa Beksan Mbak Iva. PMBM Jawa Beksan menika PMBM ingkang bergerak di bidang apa Mas Kartika? di bidang tari Mbak Iva. Wah keren banget. Niki wonten perkenalan saking PMBM Jawa Beksan apa mboten Mas Kartika? Iva dumateng Mbak Rona Herawati selaku Ketua Jawa Beksan. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami sehat sedaya? Alhamdulillah. Ingkang kehormatan Bapak Dr. Joko Sulaksono selaku Kaprodi Pendidikan Bahasa Jawa. Lajeng Bapak Ibu dosen ingkang sampun rawuh, wonten ugi Ketua Alumni Pendidikan Bahasa Jawa Mas Tarto. Soho sedaya kanca-kanca, Mas Mbak lan adik-adik mahasiswa pendidikan bahasa Jawa. Pundi tepuk tanganipun? Ngoten. Nggih, pinter. Mungkin kula kasih nilai A. Usaha niki. Pangapunten Mbak Rona dinten menika dereng saged teng mriki kangge matur babagan Jawa Beksan. Mriki kula nggih tumut makili sekedhik napa ingkang dipun wastani Jawa Beksan. Jawa Beksan menika salah setunggal PMBM ingkang bergerak wonten bidang tari, utamanipun tari tradisional, utamanipun malih tari tradisional Jawi. Dateng adik-adikku mahasiswa pendidikan bahasa Jawa 2000 pinten? 2022 nggih. Selikur nggih, 2021. Monggo sami tumut Jawa Beksan. Kalih Jawa Akustik nggih mboten napa-napa. Kula Ketua Jawa Akustik ya. Dadose ditenggo adik-adik saha kanca-kanca lentune ingkang sampun semester nginggil ananging tasih pengin sinau tari tradisional saged sami tumut Jawa Beksan. Ngoten. Nggih, kranaké Jawa Beksan menika ampun kesupen, ampun kesupen nggih. Niku pokoke daftar nggih, sami daftar sedanten. Mungkin latihan sareng-sareng mungkin mbak-mbake badhe nari teng mriki sami mirsani. Ngoten mawon saking kula pamikaten enten atur, kula nyuwun agunging pangaksama dhateng panjenengan sedaya. Wabillahi taufiq wal hidayah, waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Gini iki mau MC-ne Sanjang Kirose ingkang Jawa Akustik sekalian. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, langsung mau pembukaane kan sampun. Niki langsung intine mawon nggih. Jawa Akustik menika salah setunggal PMBM wonten pendidikan bahasa Jawa FKIP UNS ingkang
seni musik ingkang akustik. Wah, Mas, seni ingkang akustik niku napa to, Mas? Seni musik akustik. Seni musik akustik menika seni musik ingkang boten migunakaken alat musik elektrik. Dadose kados gitar boten beto listrik, lajeng kagem drum nggih boten beto listrik, sak lajengipun ngoten. Kangge kanca-kanca ingkang saged gitar, saged ngedrum, saged nyanyi, menika saged nembang nggih boten napa-napa. Menika saged sami tumut Java akustik. Ngoten. Kula tenggo teng Java akustik mengke sami-sami saged ndamel lagu piyambak, direkam piyambak, disetel piyambak boten disetel piyambak, disetel teng YouTube, diupload teng YouTube, mengke sami tenar dados artis. Ngoten dados sami bombong sedoten. Nggih ngoten nggih. Sami tumut Java akustik ampun instrumen. Nggih pun, atur nuwun. Wah, matur nuwun nggih kagem Mas Jalur. Perkenalanipun gayeng banget Mas Jalur. Nah niku mau PMBM kang diperkenalkan kalian Mas Jalur niku wonten Jawa Bangsa kalian Java akustik. Nah, terus Mas Jalur menawi dari Java musik saged terkenal, makin saged ditonton dateng YouTube. Nah, sapunika wonten PMBM malih. PMBM napa Mas Jalur? Salajengipun wonten PMBM Java Pela. Wonten mriki anggotanipun kathah sanget ingkang kagungan swanten ingkang sae, Mbak. Wah, suaranya bagus-bagus kayak berarti Mas Jalur ya. Terus langsung kemawon Mbak Iva. Dumateng Mbak Miftahul Kasana, sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Kaprodi Pendidikan Bahasa Jawa Bapak Joko Sularsono, ugi Bapak dosen ingkang kula hormati, Mas Mbak ugi kanca-kanca ingkang kula tresnani. Nggih kula minangka Ketua Java Pela. Java Pela inggih menika salah sawijining PMBM ing Pendidikan Basa Jawa ingkang bergerak ing seni suara. Nah, seni suara niku basisipun bahasa Jawi ingkang akapela. Nah, adik-adik ingkang badhe sinau babagan seni suara saged daftar ing Java Pela. Java Pela, ho ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mbak Miftahul Hasanah. Dari suaranya Mbak Miftahul Hasanah sudah kelihatan banget suaranya halus banget. Nah, makanya teman-teman kalau pengen suaranya bagus kayak Mbak Miftahul gabung ke Java Pela. Nah, niki wonten PMBM napa malih Mas Kartika? Salajengipun wonten PMBM pulpen ijo. Pulpen ijo iku PMBM sing bergerak ing bidang apa Mas Kartika? PMBM pulpen ijo niku bergerak wonten ing bidang sastra Mbak Iva. Wah, keren banget. Langsung kemawon Mas Kartika. Dumateng Mbak Novitri Ambarwati, sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Joko Sularsono selaku Ketua Prodi Pendidikan Bahasa Jawa, Bapak Ibu dosen ingkang kula hormati, ugi Mas Mbak kalian kanca-kanca ingkang kula tresnani. Dipuntengaken nami kula Novitri Ambarwati saking Ketua PMBM Pulpen Ijo. PMBM Pulpen Ijo inggih menika PMBM ingkang rembag ing babagan kapulisan Jawi. Damel adik-adik Pendidikan Bahasa Jawa 2021 ingkang badhe sinau penulisan Jawi, mari daftar Pulpen Ijo. Nggih, link mangke di-share kalian panitia. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kagem Mbak Novitri Ambarwati. Kira-kira teman-teman dari angkatan 2021 pastinya bakal gabung ke Pulpen Ijo. Nah, ingkang pungkasan ono PMBM apa maneh Mas Kartika? Ingkang pungkasan wonten PMBM Teater Grapia. Wah, teko jenenge wae jenenge
Nggih, langsung mawon nggih. Dumateng Mas Madiono Saputra. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Ibu dosen, sedherek mawon ingkang boten saged kula sebagai namine setunggal-setunggal. Sugeng dalu kangge kanca-kanca kula sedaya saking angkatan pinter-pinter kemawon, terutama angkatan 2021. Dipun tepangaken kula Madiono Saputra. Saged dipun timbali madi nggih. Iya. Kula ten mriki menjabat sebagai ketua teater Grapya. Iya. Teater Grapya. Mungkin ada yang bertanya-tanya, teater Grapya itu nopo to? Teater. Teater itu sandiwara. Iya. Bahasa Indonesianya itu sandiwara. Tapi kita berproses di pendidikan bahasa Jawa. Iya. Tadi teater itu di teater Grapya itu biasanya menggarap sandiwara Jawa. Untuk itu, untuk adik-adikku semuanya yang angkatan 2021 yang pengen berproses, yang pengen belajar tentang teater, tentang acting, tentang bersandiwara Jawa, bisa daftar langsung ke teater Grapya. Iya. Nanti ketemu saya, Mas Madi, saya orang Klaten. Iya. Mungkin cukup sekian dari saya. Bila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kagem Mas Madiono Saputra, ageng banget ya ketoke PMBM Teater Grapya iki. Nah, ing sak uwange PMBM mau, Mas Kartika kira-kira minate ing PMBM apa Mas Kartika? Wah, nek kula teng Wibawa Laras mawon, Mbak. Wah, keren Nah, jenengan apa, Mbak? banget. Kalau saya menawi kula pribadi remene teng Teater Grapya. Wah, calon artis nih. Amin ya rabbal alamin. Nah, kanca-kanca sedaya niki wonten kuis nggih, kuis berhadiah. Nah, niki samangke menawi saged mangsuli pertanyaanipun, langsung angkat tangan samangke langsung kula aturi naik ke atas panggung nggih. Niki kula langsungkan pertanyaanipun. Pertanyaan ingkang kami pisan inggih menika, sinten ketua PMBM Jawa Beksan? Monggo angkat tangan. Di tengah kegelapan monggo maju langsung ingkang nggih. Monggo Mbak cantik berkerudung abu-abu. Beri tepuk tangan dong buat kakaknya. Monggo jawabannya sinten Mbak, ketua PMBM Jawa Beksan? Ketuanipun inggih menika Mbak Rona Herawati. Betul sekali. Tepuk tangan buat kakaknya. Kakaknya kira-kira namanya siapa, Kak? Nggih, dipun tepangaken nama kula Rasida Eka Latifah saking Pendidikan Bahasa Jawa kalih 18. Nggih, matur nuwun nggih, Mbak. Sakwangke hadiahipun menghubungi panitia nggih. Matur nuwun. Beri tepuk tangan lagi buat kakaknya. Salajengipun pitakenan kaping kalih. Sinten nami panitia, ketua panitia Aglar Wiwoho? Ayo, sinten sing ngertos? Monggo angkat tangan, napa langsung mari mendekati panggung. Monggo angkat tangan. Jangan malu-malu, karena hadiahnya sangat fantastis. Bisa diulangi lagi pertanyaannya Mas Kartika? Nggih, kula ambali sepindah malih. Sinten nami ketua panitia Aglar Wiwoho? Sinten niku? Sinten niku? Monggo mriki. Monggo mriki. Monggo, Nggih, monggo Mbak. napa, Mbak? Mboten usah malu-malu. Sumangga, Mbak. Masya Allah, cantik banget. Tepuk tangan dulu dong buat anak cantik satu ini. Nah, pertanyaannya tadi Mas Kartika. Sinten
Nami Ketua Panitia Aglar Wiwoho. Tessa Bella Safira. J. leres. Nggih, sama Mbak. Mbak ini ki asmane sinten nggih? Meira Intan Saputri. Saking Kabupaten Bintan. Saking PBJ kalih Walidoso. Nah, niki wonten saking PBJ kalih Walidoso pundi nggih suarane? Rame banget nggih. Nah, matur nuwun nggih Mbak, samangke hadiahipun menghubungi panitia. Matur nuwun. Lumebet acara ingkang kita antu-antu inggih menika penampilan saking PMBM Jawa Beksan. Dumateng kanca-kanca PMBM Jawa Beksan, pripun napa sampun sumapta? Nggih. Matur nuwun. Dumateng kanca-kanca PMBM Jawa Beksan, sumangga.
langsung hubungi PMBM Jawa Beksan. Nah, iki ono kuis malih apa ora, Mas? Wonten Mbak Diva. Oh, niki wonten kuis malih. Kula waosaken nggih pitakenanipun. Saiki menawi saged jawab langsung lari menuju panggung nggih. Nah, pitakenanipun inggih menika arti dari wiwaha Rarabu Jemu inggih menika. Yuk monggo kanca-kanca angkatan 2021, angkatan 2019 ingkang dereng maju semoga. Biasane angkatan 2020 Mas, biasane sing gayeng banget. Mana yo angkatan 2020. Monggo Mbak Sita, badhe ngisi jagoan angkatan 2020 nih. Tepuk tangannya dong Mbak Sita. Iya Mbak, tadi pertanyaannya arti dari wiwahan Rabu Jemu. Oke, arti dari Wiwahan Rabu Jemu itu adalah PMBM Wibawa menghibur di kala pandemi. Wah, bener banget jawaban dari Mbak Sita. Tepuk tangan dong buat Mbak Sita. Angkatan 2020 ini lagi-lagi angkatan 2020. Terima kasih Mbak Sita. Dia ditunggu dari panitia nggih. Nah, acara salajengipun inggih menika pentas kolaborasi, penampilan kolaborasi saking Teater Grobyak lan Jawa Musik. Niki kanca-kanca saking Teater Grobyak lan Jawa Musik sampun siap nomor dereng? Sampun siap nomor dereng? Nggih, dipun langsungaken nggih. Dumateng kanca-kanca ingkang jejibah kula sumanggaken. Kula nyuwun ngapunten nggih, Mas. Aku iso jelaske kabeh, Mas. Aku iso jelaske kabeh. Cukup, Dek. Cukup semene wae. Ceritane awak dhewe. Aku pamit. Mas Gilang. Mas Gilang. Mas Gilang. Mas. Aku iso jelaske kabeh, Mas. Aku iso jelaske kabeh. Aku iso jelaske kabeh.
Mas? Aku grogi cedak wong ayu kaya kowe kuwi ya. Mas Gilang ki lho. Dik. Awake dhewe mau kan wis motoran bareng. Heeh. Mlaku-mlaku bareng. Mumpung isih ning taman. Heeh. Kowe kepengin jajan opo? Jajan opo ya, Mas? Ya opo kae Dik, kae. Kae wong dodol bakso. Aku mau kok ngomah wis maem e, Mas. Aku gak luwe. Ya wis, nek nu. Nah, kae Dik. Kae wong dodol es krim. Ojo mimi es krim, Mas. Musim iki lagi musim adem. Kok ndak aku sakit lho. Nek aku sakit sing menyakiti kowe sapa? Aduh. Ya wis nek nu tak lungguh sik, Dik. Loh, sampeyan iki lho, Mas. Wong ngejak aku dolan. Mau ngejak lingguh ngono kuwi iki terus kepiye no lho karepmu ki? Lah awit mau mlaku-mlaku aku ya kesel lho, Dik. Kene lungguh-lungguh sik, Nang. Ya wis, aku tak lungguh dhisik. Nah, ngono lah ya cantik. Mas Gilang ki kulino ngono kuwi kok. Dik. Kowe apa ra kelingan to? Apa, Mas? Zaman biyen cilik kae. Heeh. Awake dhewe iki dolan bareng terus lho. Iya ya, Mas. Awake dhewe ki sering banget dolanan boneka, masak-masakan, terus omah-omahan. Kayak iya toh. Pas dolanan boneka kae lho, Mas. Bonekane dadi anakku. Aku dadi ibune, gek kowe dadi bapake. Yes. Lah ya iya. Akhire kelingan, oh Dik. Bener, Dik. Jane awakmu mbiyen ya gemati lho karo aku. Iya iya. Zaman aku tiba, mbok tulungi. Aku kelaran, mbok tambani. Lah yo iya, lak yo langsung mari to, Mas. Ya iyalah. Wong sing ngobati cocok kok. Iso wae. Oh iya, Mas. Kita ki wis bareng. TK, SD, SMP nganti SMA bareng terus. Kayak aku kelingan lho, Mas. Zaman SMA kae ki awakmu akeh disenengi kanca-kancaku. Apa ya iya ngasih sprene ki gak ono sing kecantol. Nek masalah sik nyenengi, kuwi emang enek, Dik. Nanging nek masalah kecantol, Piye, Mas? kuwi angel. Kok iso? Mergo apa? Apa lho? Mergo ning atiku kuwi ya mung sliramu. Mas bilang ki lho. Apa ya ngono tenan? Dik, aku arep ngomong serius nang awakmu. Apa tekaku wingi karo wong tuaku kuwi isih kurang mantep Dik ning atimu. Terus nek aku ameh takok, apa iya kowe gelem nyauri, Dik? Lah apa wit mau ki aku ora jawab to, Mas. Lah sampean ki ameh takok apa? Anu, Dik, apa wangsulanmu ini kuwi wis dadi mantep hatimu, Dik? Apakah aku tidak bisa memiliki kesempatan kedua? Alah. Sampean ki lho, Mas, dadak nganggo bahasa Indonesia bareng. Ora, Dik. Iki aku arep omong serius ning awakmu. Apa wangsulanmu ini wis dadi mantep hatimu, Dik? Loh, Mas, jebul kok wis wengi ya, Mas. Loh. Aku tak balik sik Kok sik, Dik? Selak didukani ibu, Mas. Kosik. Kowe iki lho, awit biyen kok ya manut banget karo wong tuamu. Yo, aku iso ngene iki yo mergo bapak ibuku, Mas. Ya wis aku balik Loh, sik yo, Mas. Dik, Assalamualaikum. Dik. Ah! Mesti saben dijak omong mesti ngalihke pembicaraan. Tapi
sajak kok ono sik janggal yo. Ono sik aneh iki. Tapi opo? Mumpung durung adoh, tak tututane weh. Untung wae aku entuk alasan mau. Kae sopo yo? Sing omongan karo ibu kae? Sopo to? Mosok iya? Mosok iya Mas Rizky? Yen Mas Rizky, aku kudu nganggo cincin iki. Endi yo? Duh. Nanti yo anakku iki. Mau lho, gur tak kongkon nang omahe Bu Yanti ngeterne jahitan. Nganti saiki ora ndak mulai-mulai iki nanti yo gregeten aku. Sampun, Bu. Paling termiko nembe rame dedose ditaras nggo rumiyin. Lah nang ra mulai-mulai, apa tak parani wae yo? Sampun, Bu, mboten sah kula malah ngrepotne. Lah nang ora mulai-mulai iki lho, aku iki gregeten banget. Napa, Bu? Sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah iki anakku sing ayu dhewe denok deblok. Kowe iki nang ndi wae? Dinteni karo Mas Rizky kae lho. Napa sampun dangu, Mas? Iya, Dik, aku sak wetara nunggoni sliramu. Pangapunten nggih, Mas. Niki wau Bu Yanti mboten wonten teng griya. Nggih. Makane kula lagi nenggo sak wetara. Iya, Dik, gak apa-apa, Dik. Kowe iki lho. Alasan wae sak bendinane blenger aku. Sampun, Bu, ampun didukani. Lah ora ndak teko-teko ya geraras gimana kali bapak ibune le. Oh kira ndak teko-teko. Iya aku gregetan. Sakne kuwi lho. Ngapunten, Bu. Niki kula ajeng ngangkat telepon rumiyin, Bu. Oh ya wis ya nanti diangkat. Kowe iki lho randang mulai-mulai iki lho. Dinteni. Aku sing sungkan kowe ora nduk kok. Halo? Kae lho dikek wakeh banget iki lho. Shop izin sedang berada di luar, Komandan. Shop salah. Wis bang. Shop. Aku isin banget. Shop laksanakan. Shop. Kowe kemang nang ndi wae? Lah piye nang suwe banget sampai wis bengi koyo ngene. Ngapunten, Bu. Iya nak. Niki kula langsung balik mawon. Lho. Amargi wonten tugas dadakan, Ibu. Lho, jere ngejak metu anakku, piye to? Nggih, ngapunten ya, Dik, ngapunten ne, Bu. Walah. Amargi nggih tugas. Walah, nak tugas ngono ya ora iso ditunda ya wis lah. Ya wis nang tugas dhisik, sesuk tak marani wene ya. Nggih. Ngapunten ya, Dik. Ya wis, Nggih pun kula langsung balik mawon nggih, Bu. Hati-hati ya sok mrene maneh lho. Nggih. Nantuku gantenge. Sik. Ono sen kari iki. Salaman dhisik no karo anakku iki sing ayu dhewe iki. Nah ngono lho, ak mesra. Nah. Ya, sing hati-hati ya. Heeh. Nggih, monggo Bu, Dik. Hati-hati ya, mantuku ganteng banget. Kowe kae lho. Ganteng banget. Kowe iku lho porong seneng. Niki wau napa sampun dangu, Mas? Ya wis iku lho ana diwenehi beras, gula mie kaya wong kondangan kae lho mrene. Apa yo ora marem atiku. Nggih. Niki wau tirose Bu Yanti jahitane dados tanggal 20, Bu. Lah wong kanggone tanggal 24 iki piye? Ya wis ora apa-apa langganan sih ora apa-apa. Ya wis. Ayo masak dhisik ayo. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lho. Kowe maneh? Saben dina gur kowe wae sing teko. Suwepet mripatku nyawang kowe. Ben dina blenger aku. Ampun ngaten. Apa maneh? Kuwi blenger sepet banget Mas Gilang menika lak nggih kanca kula awet-alit. Wis ora peduli aku. Wonten napa-napane kula nyuwun tulung kali Mas Gilang. Wis ora peduli wis. Blenger aku lho. Nyuwun pangapunten, Bu. Maneh? Mbok menawi sowan kula mboten meranani begale jenengan. Ya jelas ora maranani to ya. Wong tuamu kuwi lho. Ya ora maranani masyarakat kene. Senengane dum-duman duit sing ora jelas asale. Kowe kuwi lho ya nduk. Mbok yo digugu omongane ibu. Kowe iki
aja cedak kebuku Pak. Mengko nek kowe awor sumber masalah kaya ngene iki, kowe bakal oleh akeh masalah. Mbok dirungokno aku iki pegel ora. Nyun pangapunten Bu, sakderengipun. Menawi Bapak Ibu kula kathah lepatipun. Nanging kula wonten mriki badhe nyuwun wekdalipun sekedap mawon. Wes ora, kowe ku ndak mulya. Aku yang blenger sopet iki lho mripatku, ngerti ya? Bu, apa maneh? Kula nyuwun wekdal ingkang pungkasan Bu kagem Mas Gilang. Kula badhe matur babakan Mas Rizky. Ya wis lah, tapi tak kei waktu sing sithik wae aja kakek. Ndak tuman kaya ngene. Blenger aku. Bentino gor mlenat rene. Sepet banget. Dik, aku arep takok. Wong lanang kae mau sapa, Dik? Niku wau Mas. Sing tenang, Dik. Gek diomongke wae. Apa iya? Gara-gara wong lanang kae mau kowe nolak lamaranku, Dik? Niku wau Mas Rizky, Mas. Rizky? Rizky sapa, Dik? Mas Rizky menika tunangan kula, Mas. Tunangan? Tunangan jawemu, Dik? Aku ora percaya, Dik. Kowe mesti lagi guyon iki yo. Mboten, Mas. Menika buktine. Kula nyuwun ngapunten nggih, Mas. Kula nyuwun ngapunten. Jebul iki, Dik. Jebul iki. Kowe nolak lamaranku. Seprono seprene. Awak dhewe nyandi-nyandi bareng. Ngopo-ngopo bareng. Nanging ngopo? Apa, Dik? Kula nyuwun ngapunten, Mas. Kula nyuwun ngapunten. Ibarat udan panas tak lakoni mung kanggo sliramu. Nanging opo? Kowe cidra. Mas Rizky menika piantun pilihane bapak ibu kula, Mas. Kula namung pengen bapak ibu kula bahagia. Bahagia, Dik. Bahagia jaremu. Remuk atiku, Dik. Elingo. Esok awan wengi tak lakoni mung kanggo sliramu. Nanging opo? Aku bisa jelas kayak kabeh, Mas. Aku bisa jelas kayak Cukup, Dik. Cukup. Cukup semene wae. Ceritane awake dhewe. Mas. Aku pamit. Mas. Aku bisa jelas kayak kabeh, Mas.
Laras. Aku salah. Sak kabeh wis kedaden selawi tahun kepungku. Nanging kena ngopo? Ngopo aku ora bisa nglalek awakmu, Laras? Tansah samar kekowo ngimpi. Saben aku turu kena ngopo, Las? Kena ngopo ceritane awak dhewe wis daden piye? Tansah dadi kembange laku saben bengiku. Yo, aku pancen anake wong sugih. Bapak lan ibuku pancen manungsa kang ora cepet bondo. Kabeh panjalmu wis tak turuti, Laras. Nanging kenapa? Kenapa kowe didro marang janjimu? Aku mudeng, Laras. Sejatine kowe iso tresno marang aku. Nanging kowe wis kepangan alure wong tuamu sing gawe crita liya, Laras. Semono uga amung mergo jodohanmu karo si Rizky kae. Iya, sak nyatane wis sedo ning arepmu. Langit, bumi, kang dadi prasasti. Kowe citra marang janjimu, Laras. Kabeh wis tak wenehi, Laras. Bondo waktu tenaga kabeh wis tak wenehi, Laras. Lagi kenapa kowe citra marang janjimu? Iya. Kabeh wis gitaris lelakon. Lelakon tresnoku kaya dene jembare asmara ning uripku. Musra! Wah, tepuk tangan yang meriah buat Java Akustik dan Teater Grabia. Perasaanku tercampur aduk, Mas Kartika, melihat akting-akting dari teman-teman Java Java Akustik
Akustik kalian With a telegram ya Allah sampai lari goro-goro hatiku sampai ke bawah suasana Mas Kartika. Saya sangat. Saat menika wonten penampilan spesial nggih Mas. Nggih, salajengipun wonten penampilan saking Bapak Ibu dosen. Dumateng Pak Budi Waluyo, sumangga. Geguritan ini ditulis karena pengalaman dulu ketika zaman saya kos. Jadi ketika kos itu banyak nuansa, banyak peristiwa yang membuat kita tertawa. Setelah itu maksudnya nggih. Jadi hal-hal kecil, hal-hal lucu yang pada akhirnya membuat kita menggelitik. Ternyata kos ki yo enek apike gitu ya. Jadi engko nek sing kos-kos kuwi gawe geguritan. Mas Giri engko nek aku muni sandal jepit warna biru langsung ditabuh ya Mas ya? Nggih. Iki latihane ning panggung kok. Coba Mas, coba. Ya, wis pas ya. Kok musiknya ya ngono ya? Nek rong tak abani aja muni sik. Engko nek aku lali ngabani berarti tekan bar kowe ra muni. Sendal jepit warna biru. Udan kang grejeh kawit awan mau saiki munggari grimis riwis leyeh-leyeh ning ngarep ndipan ngomah ngenteni adzan asar sing mesti ora suwe meneh. Duh, aku dadi kelingan sliramu cah ayu sing angger ketemu aku tansah guyang-guyu. Salat ngasar nyoba kusuk sanadyan rada kesusu. Muga-muga Gusti Allah Maha Maklum. Ndonga njaluk ngapura lan diparingi gampang supaya iso cedhak karo kenya sing tansah dadi impi. Mantol werna kuning sing wis suwek pinggire mabur-mabur kaya gendera perang nalika ketampek grimis lan angin. Motor rada tuwa werna ijo ngeblas nyigar sepining dalan. Suarane nggrang-grong saknalika nyulap aku dadi pembalap saka Italia. Sapa meneh nek ora Valentino Rossi. Wus King neng ngarepku liwat. Wes Satria liwat. Yes Ninja Nmax truk gandeng papat liwat. Tak salib kabeh. Mergo kabeh padha mandeg. Iyup. Grimis sing riwis. Hatiku dadi kapang. Ora nganti seprapat jam aku wis tekan kos-kosan sing tak cuju. Kose sapa meneh nek dudu kos-kosanmu. Kos-kosan werna biru kanthi pager saka kayu lan ana tanduran wit jambu cacahe 7. Motor tak pateni mung nyisake suarane mesin sing engkrik-engkrik. Kaya kucing mengi klelekan teri ing wanci wengi. Melakuku tak gagah-gagahke sanajan kawit awan mau durung kelebon apa-apa alias luwe. Langsung wae tak jujuk kamarmu. Kamar nomor 2 sing lawange dicet ijo. Sore sing isih gerimis kahanan dadi romantis. Kaya nalika kowe tak jak dolan ning Parangtritis dina Kemis setahun kang wis. Cah ayu, aku dadi mbayangke sliramu. Nanging
nalika wis tekan ngarep lawang kosmu. Lah dalah. Apa iki? Apa iki? Ana sandal jepit werna biru. Wis kelawus, wis lawas, gek ukurane iki lho. Iki genah dudu ukuran sikilmu. Driji sikilmu lak lentik, cilik, apik. Haning sandal jepit werna biru iki gede banget, jebebeh, ombo. Waduh, iki genah dudu sandalmu. Banjur sandale sopo? Oh, tidak. Oh my god, aku dadi galau. Gusar, tak jiwit tanganku, tak ciwel pupuku, iki ora ngimpi. Duh, tak sawang-sawang meneh sandal jepit werna biru mau. Nek tak tonton saka bentuke, iki mesti sandal bocah lanang. Banjur sopo iki ya? Banjur sopo pawongan sing wani mlebu kamar kosmu? Sirahku dadi mumet, semrepet, wetengku dadi slemet-slemet. Tembang katresnan sing tak gawa saka ngomah malih dadi tembang layatan. Duh, Dewa Togung, welasana awakku iki. Sik, musiknya mandek sik kabeh. Klepat. Awakku tak puter balik 180 derajat, kerenggosan ngampet nesu. Motor tak seleke banter tak gaspol. Saiki aku malih dadi Marc Marquez. Ngoyak Pedro Salan Lorenzo. Tikungan pertama aku isih kalah, ora apa-apa. Tikungan kepindo Pedro Sa tak lempit. Tikungan katelulan tikungan terakhir mergo treke gong telung puteran. Lorenzo tak jegal, tak inggirke. Aku ngarep dhewe banter banget ora ana mungsuhe lan mak jegaki cit. Rem tak pancal sak katoke nanging tetep ora nyandak, mak grobyak. Duh, lampu abang tak tendang. Motor nyonyor nyeruduk mobil polisi. Motorku sing maune gagah 1000 cc, ngerti-ngerti wis dadi malih cilik, mblirit dadi bebek gur ngari 90 cc. Aduh. Polisine nyedaki. Banjur takon marang aku. Selamat sore Mas. Ini kamu tahu warna lampu ini apa? Iya tahu Pak. Warnanya apa? Merah Pak, merah Pak. Lah kenapa menerobos? Pak, maaf Pak, saya tergesa-gesa Pak. Saya kilap Pak. Kilap. Sini. SIM dan STNK-nya mana? Duh. Pak polisi. Apa panjenengan ora welas karo aku to Pak? Sing lagi nampa pacoban gede kaya ngene. Duh. Polisine mau nyawang aku. Nyawang STNK-ku. Nyawang SIM-ku. Mungkin mergo mesake. Wis, rasa nangis. Iki tak balekke. Hati-hati, liya dina hati-hati, ya. Nek ana lampu abang, mandeg ora ayak-ayakan ngono kuwi. Oh nggih, Pak. Dados kula mboten ditahan, Pak. Ora, wis kono. Matur nuwun Pak polisi, matur nuwun. Mugi-mugi panjenengan kathah rezeki. Grimes malih dadi udan deres. Kaya derese atiku. Duh, Yayi. Kok ya kebangetan banget. Sliramu mbleh janji-janji sing wis nate kok ucap nang ngisor wit jambu. Cacah 7 sing tukul neng kos-kosanmu. Nah iki nembang Mas Rudi. Karo Mbak Wini. Baleni ya. Aku bariki terus langsung nembang. Tembangnya apa? Nggih. Grimis malih dadi udan. Kaya derese tangise atiku. Duh, Yayi, kok ya kebangetan banget sliramu mblenjani janji. Sing wis nate mbok ucap ning ngisor wit jambu. Cacah 7 sing tukul neng kos-kosanmu. Wis samestine ati kinalongso wong sing tak tresnani mlenjani
baleni dipaske sik. Iki ngocone tenanan lho, gitare fales sih lho. Tak enteni kok ora. Baleni. Nah. Wis samestine ati kinalongso. Ya wis. Yen pancen dalaning urip memang kaya ngene, bakal tak adepi. Yen sliramu wis duwe pilihan liya, aku ora apa-apa. Nek kowe pancen pilih liyane, aku ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku muni ora apa-apa karo mbrebes milih. Aku ora apa-apa. Aku ora. Mung saiki aku dadi penasaran. Sopo sejatine sing duwe sandal jepit werna biru kuwi? Sing wis wani mlebu kamar kos-kosanmu. Kahanan iki kudu tak belani. Nek perlu kita ing pecahing dodo lutaing ludira. Rawi-rawi rantas, malang-malang putung sedumuk bathuk senyari bumi. Pun cekap lagu nih. Motor bebek tak puter balik. Aku kudu ngerti sopo pawangan mau. Aku balik menyang kos-kosanmu. Motor tak gas banter. Orang nganti 15 menit aku wis tekan panggonan sing tak tuju. Sandal jepit warna biru kuwi sih nang kono. Saiki malih dadi rupa sing kemaki. Ngece lan sandale kaya melet-melet. Duh, aku kudu mlebu iki. Aku kudu mlebu. Aku kudu ngerti sopo sing wis wani mlebu kamarmu. Aku banjur unjal ambekan. Noto kewanen. Sikil siji tak siapke. Lawang bakal tak tukang. Siji loro teprak. Lawang dibuka saka jero. Lho Mas Beni. Monggo pinarak mlebet. Ujuk-ujuk saka kamarmu metu pawongan sing wis aku kenal banget. Jebule Pak Kos. Napa wonten barang sing keri to Mas Beni? Pitakone Pak Kos. Anu Pak, boten. Niki wau namung mampir kok. Mampir. Lho, mampir piye to? Lah wong Mbak Tika wis ora kos nang kene lho. Kose wis pindah. Oh nggih. Kesupen Pak. Kula kinten kose tesih ten mriki. Nggih, kula nyuwun pamit nggih. Nyuwun pamit nggih Pak. Ngapunten nggih. Ya wis kono hati-hati. Duh. Jebul aku lali. Kose pacarku wis pindah. Tak kira isih nang kono. Tuwas aku arep ngamuk jebol lawang. Jebule aku sing kleru. Duh. Aku delek-delek. Duh Gusti, aku nyuwun pangapura. Lagu neh. Baleni ya. Aku delek-delek Gusti, aku nyuwun pangapura lagu. Sasake. Mas Giri, ampun nggih. Jenengan pun nggih. Mengke kantun nampa honor bar niki. Sasake yo. Aku delek-delek. Duh Gusti, kula nyuwun pangapura. Oh alah Dek. Jebul sliramu wis pindah kos wingi. Aku ya melu usung-usung rewangi. Haning aku kok ya lali. Lali tenan. Aku pamit marang Pak Kos. Tak lirik sandal jepit werna biru duweke Pak Kos. Saiki wis malih dadi rupamu cah ayu. Alon-alon tak tinggal ke papan iku. Tak tinggal ke kos werna biru. Grimis wis mandek. Tak sawang langit sisih kulon. Langit saiki wis dadi padang. Padang kaya padange ngatiku. Sore kuwi candik ayu.
Matur nuwun. Sampun. Matur nuwun Mas Giri, Mbak Winda, Mas Rudi, lan sedaya penonton. Hibur teman-teman yang ada di sini. Nah, sama nih kau wonten acara salajengipun Mas Kartika? Wonten Mbak Siva. Acara salajengipun. Nggih. Acara salajengipun penampilan kolaborasi saking Javapela lan Pulpen Ijo. Dumateng kanca-kanca Javapela lan Pulpen Ijo, sampun siap? Nggih. Dumateng kanca-kanca ingkang disibah, sumangga. Mubiaring budaya Jawa dening Pulpen Ijo. Wiyar gumelar ngebaki punjering tlatah Jawa. Kaendahan budayane ngrembaka noramung awang-awang. Ati luhung satuhu katon sinawang ing adat lan tradisi kang nyawiji dadya jati diri moba mose bebarengan guyub rukun tanpa pasulayan. Budaya Jawa, budaya kita, beksan, sandiwara, gamelan sarta aksara, sumunar cetha sarwa becik, mungguh ora ketung cacahe. Nadyan tumiyup gedene maruta kasorot panasing ratitya tinerjang ombak ing samudra tanpa kal bisa lumuntur wawaton sinengkuyung rumeksa bebarengan sedyaning anguripi saka manah ati brata sukma kang dadi seksi mubiaring budaya Jawa.
Menika karipta dening Bapak Purwanto SSN ing taun 2018. Panjenenganipun inggih menika seniman saha dwija kawitan ing SMA SMK Negeri 8 Surakarta. Dene rantawan geningipun inggih menika lelakon bocah gunung minggah ladran kina ngipi kalajengaken ketong wuyung langgam tuwa tresna terus lancaran rotong laras belok padet 6 kagem kanca-kanca wibawa laras kula sumanggaken. Cik.
Menika wau penampilan saking sedaya PMBM saking pendidikan basa Jawa. Sampun dumugi ing pungkasing acara. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panitia, pengisi acara saha sagung pasarta ingkang sampun ngesreni acara wiwit madya purwa dumugi wasana. Mugi-mugi kanthi wonten ing acara menika saged ngragetaken paseduluran mahasiswa PBJ angkatan 2018, 2019, 2022 lan 2021. Saha saged paring seserepan ginipun babagan PMBM ingkang wonten ing prodi pendidikan basa Jawa. Kula Kartika Loisya lan kula Zivana Erisita Syarani minangka sule salira saking sagung panitia ngaturaken agunging pangasawa awit saking karangipun kalebatan saha nglentang-lentuning atur lan tumindak. Mugi-mugi acara ing dinten menika saged bareng mupangat kagem kula lan panjenengan sedaya. Ing wasana cekap semanten matur nuwun awit kawitadosanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.